Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kalau ingin ini kita sarang-sarang dari bahas pilih kabeh keapian iku sebabe awake dhewe iki gelem ora rido nafsune dhewe jene kabeh keelekan niku sebabe awake dhewe rido tengene nafsu. Mangsuli sekedik tetes wong iku nek kapan rumangsa resik, rumangsa suci, rumangsa utama, niki uang cara teori mesti duwe lakon-lakon sing gak bener terus e. Lah sing ewah niki malah-malah kadang-kadang uang-uang sing ahli wirid, wong-wong sing ahli ibadah. Nggih, cara anune wong-wong ahli tarekah. Kadang-kadang duwe perasaan, duwe rumangsa nek dhewe iku luwih apik. Dhewe suci. Wong liya kotor, wong liya kaya-kaya ora iso mlebu swarga, sing mlebu swarga grupe dhewe. Niki ya Allah ya Rabbi, nek iso aja ngono. Kula pireng natas pireng lan ya ditak nggih enek wong kandha leres mboten ing ngapunten. Nanti enek sebagian sangka wong-wong sing melu rombongan tarekah, ngaten gampangane wong omong niki ora gelem mangan sembelihane wong sing durung tarekah. Ya Allah ya Rabbi, kok sampai kaya ngono niki. Wah medeni banget niki. Nanti kaya-kaya duwe anggapan nek wong durung duwe lakon kaya lakone dhewe iki gurung iso mlebu swarga. Niki medeni tak baleni medeni. Ngene mbulno elek maklum. Terus ngenyek karo wong liya, ngremehno karo wong liya. Golongan-golongan sing gak melok dhewe koyok-koyok dianggap disepele. Nek perlu dianggap koyok khayalan. Niki kabeh kula wangsuli gara-gara sangka ridho anin nafsi sing kula yakin timbule sebab pancen dhewe ora ngerti janjane hakikate nafsu iku piye to. Ora gelem metani awake dhewe. Nang riki pancen sing medeni melok-melok wiridan, katakanlah ringkese melok-melok tarekah ananging
dibarengi karo bodoh ora patek melok pituture gurune. Enek malih sing nggih ngenes nek dibahas bahasan ngoten niku nggih. Enek sing dianggepan sampai dipimpin tahlil karo wong liya ora gelem. Rumangsane nek wong liya sing zikir ora ditampa, nek dhewe sak grupe zikir ditampa. Ya kula ngelingno aja ngono, ya isore ya ngoten niku tok kon piye wene. Ya aja ngono, ngono iku ora bener. Ngono iku berarti tazkiyatun nafsi, rumangsa awake resik, rumangsa awake sing bener, rumangsa dhewe sing paling hebat sak piturute. Riyen enek cerita persis kula piyambak. Kira persis nggih mung cerita-cerita teng kitab niku. Enek salah sijine wong ahli ibadah, hebat pun. Melaku-melaku delalah enek wong sing kurang ajar. Nggih wong sing eleke pol. Sing wong elek iki muni ngeten, maatine. Ya Allah, aku tak bareng mlaku karo wong iki cah. Mbok menawa kesababan. Iki kurang luwe ngoten lagi cara Jawane. Mbok menawa aku ketularan kesababane, aku wong elek kaya ngene. Apa sing tak dukno, apa sing tak arep sak piturute. Akhire mlaku saestu melok wong niki wau. Lah sing wong apik iku atine dadak ngene. Lah iya cara Jawane kurang luwe ngoten iki wong cerita ngoten iki wong saged pas. Lah iya aku mau ngipi apa to kok sampe ditutup wong koyo kira-kira kurang luwe ngono lah wong ngomong cara Jawa. Lah iya aku wong sing ahli ibadah koyo ngene kok mlaku bareng karo wong sing kurang ajar koyo ngene. Allah Subhanahu wa taala terus ngawai ngerti zaman Bani Israel niku nek ngawai ngerti enek nabi terus gak tahu lepas saka nabi. Bani Israel niku mboten nate kok telat nabi niku mboten nate anggere nabi mati genti nabi ne anyar ngoten terus mboten nate telat nek nabi nek nek umat Muhammad mboten kiai mati genti kiai niku enek tapi nek nabi nika pundut ya wis bar niku pun tek. Ingat kula lajeng oleh pengertian sing gampangane isine he wong abid lan wong sing iku kurang ajar saiki kowe tak lebur karo wis ngamalmu sing apik ya tak lebur dosamu sing apik ya tak sing elek ya tak lebur dadi wong sing elek iku mau dosane dilebur wong sing apik ngamale dilebur wis saiki bareng-bareng kowe ngamal mulai nol karo-karo nggih to nggih iki gara-gara arek dhewe ngoten niku. Mula ora usah ngawasi wong ngoten niku, ora usah nek iso dipeket nggih, nek iso dipetek sak pol-pole. Wong itu ape rumangsa elek nek kapan dhewe apik, tapi wong ku rumangsa apik nek arek dhewe elek niku mbon dadi wateke wong. Kuwi sering matur, wong medhit mesti rumangsa loman, tapi wong loman ape rumangsa medhit mergo lapo mergo nek wong medhit iku nek ngegeki rumangsa kakehan dadi dhewe wis nganggep lomo tapi nek wong lomo rumangsa kurang dadi dhewe rumangsa medhit wong elek rumangsane sing dilakoni iku wis kapien ngerti nggih wis kapien dadi rumangsa apik lan nek wong apik sing dilakoni iku gak sesuai karo karepe jane ngono aku pengen ngene ning gak iso. Mereka jenenge uang mesti anak kekurang. Nah, ini tadi rumah so elek. Nah, mula saking itu nek jenengan kok ijik rumah so. Wah, aku ini wapik jajas. Ngerti ya, aku goblok. Ngerti ya, aku itu ijik elek. Gitu, gitu. Ngerti ya, aku itu ijik kurang ajar. Mungkin dibiji awa edewi-dewi. Gitu. Dibiji awa edewi-dewi. Bukti nek jenengan ngantek
kurang ajar, ora roh ngamal sak dure. Ditutupi karo Gusti Allah, rumangsane ngamalmu wis paling apik dhewe, sehingga rumangsa apik. Gak didono cacate awake dhewe. Iku didono nek awake dhewe elek. Sangka niku ora iso modot. Tapi lek didono cacate kan enak. Aku kurangane iki, aku kekurangane iki, aku kekurangane iki. Padahal wis sering matur, kabeh wong iki duwe cacat. Lan nek cacat iku pancen dibuka tenan karo Gusti Allah, ora enek sing selamat. Jenengan salat siji tok wae mulai procot salat ngantek saiki. Siji tok wae. Sampeyan teliti sing pol, engko lek iki enek kekurangane kabeh. Sing cara teori, cara aja jero-jero teori syariat wae. Engko apa ditampa iku lek angel. Iki cara teori syariat enteng-entengan mawon, aja sampe tuk njlimet. Engko lak iji angel apa ditampa dening Gusti Allah. Wis sapa wae. Oh, enek. Ya siji waktu niku. Enek wong rumangsa, wah iki lho. Saiki iki aku mangan halal tenanan. Mergo zaman dhisik alas niku kan blong gak enek sing ngrumat nggih. Jadi wong niku mlaku-mlaku no alas terus wah ya iki halal tenan ya iki. Mangan dek. Oleh ilham saka Gusti Allah. Lah kowe rene iku numpak apa kowe mau? Melampah. Lah iya. Lah kok iso kuat tok kene iki sedurunge ki mangan apa? Maknane kowe iso mangan barang halal tenanan iki mau lek ijek nganggo barang sing gurung mesti halale to. Kowe iso sampe tekan kene iku mulai enek panganan sing dadekno kowe kuat tekan kene. Jajal iku telitian wis halal ta durung? Kok petita-petiti wah sakniki niki kula halal lho. Aja kesusu muni ngono to. Ya ta kene. Tekiki niki kabeh iku nek diteliti karo Gusti Allah Subhanahu wa taala ajur-ajur. Oke. Ajur-ajur tak baleni wis welek welek kabeh awake dhewe iki ora enek sing apik. Pramila nemu iki baleni ayo. Sing penting awake dhewe iki rumangsa elek. Piye carane? Monggo di diusahakno dewi-dewi. Monggo siji wong ku duwe anu dewi-dewi. Wah, Gusti Allah carane anu ku piye? Mesti enek. Mesti enek dalane anggar gelem napa menika usaha sing saestu. Bismillahirrahmanirrahim. Wala antas habajahilan la yardha an nafsihi khairun laka min antas haba aliman yardha an nafsihi fa ayyu ilmin li alimin yardha an nafsihi wa ayyu jahlin li jahilin la yardha an nafsihi wala antas haba lan demi yekti utawi yento ngancani siro jahilan ing wong kang bodho layar do kang ora ridho sopo jahil an nafsihi saking awak dhewene jahil iku khairun luweh bagus laka kedhewe siro min antas haba katinimbang yento ngancani siro aliman ing wong kang alim yardo kang ridho sopo alim an nafsihi saking awak diwini alim fa ayu ilmin mongko utawi endine ilmu ikuli alimin tertamtu wong kang alim yardo kang ridho sopo alim an nafsihi saking awak dhewene alim wa ayu jahlin utawi endine bodho iku li jahilin tertamtu wong kang bodho la yardha kang ora ridho sapa jahil an nafsihi saking awak dhewene jahil sabadane nerangno kados
nggih winginane niku masalah eleke awak sak piturute. Teng mriki terus diterangno carane piye ing antarane. Wong niku nek duwe tujuan tenanan kabeh sing enek niki ape dinggo alat untuk mencapai tujuan niku. Niki disadari gak disadari ngoten. Dadi nek kapan enek perkara sing dianggap penting tenanan kabeh niku tindak tanduke kabeh niku ape menjurus ngriku. Ya Allah ya Rabbi, enek beberapa uang iku agama dinggo alat. Enek agama ora dinggo tujuan tapi justru dinggo alat untuk mencapai tujuan. Agama di bisnis no. Enek ngoten niku. Ya kurang ajar pol maklum. Ini sementara uang, ini sementara uang. Kalau betul sakit duding perorangannya sopo. Agama karo politik, ini agamane dinggo alat kanggo politik. Raya mbah apa kepingin gelek kedudukan, apa piye sapi turute. Kadang-kadang tok wiridan ini loh. Wiridan nih lo, wis gawe ngene kelompok ngene anu ngene kumbulak balik jebul-jebul kanggo tujuan tertentu sing ora lillahi ta'ala. Enek ngene iki yo enek dik gak enek lapo. Nggih. Gak enek lapo yo enek. Wong awake dhewe nek kapan enek uang masuk Islam sapa wong gede kok mlebu Islam plek. Alah wong iki kok ora lillahi ta'ala mlebu Islam paling gelek ngene gelek ngene gelek ngene. Tanggapan ngono iku dosa. Nek enek wong wis gelem maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah awake dhewe kewajiban husnudzon bilih mlebu Islam ora krana ngene. Ini tapi lillahi ta'ala hakikate dhewe pasrahno Gusti Allah. Kalo yakin sing tak terangno iki jenengan ngerti karepe sapa sing tak tuju ro tapi yo ngono iku lah kira-kira. Wah iki krana ngene ora usah ngono. Kita kudu husnudzon tak bareni wajib husnudzon. Aja meneh kok gak patek enek korenah. Sing enek korenah jelas-jelasan jelas. Iku wae gak kene awake dhewe. Suudzon dawa-dawa. Tahu to ngene iku sinten Sayyidina Usamah to sinten. Terang plek-plek-plek-plek nggih. Cara kene anggar ngono lah, cara gambaran film. Kuwi dibacok plek dadi syahadat. Jiri usaha mahalah sahadati lah berikan tak bacok ah. Terus no cerita niki sampai ten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus pun di Rasulullah duka muring-muring niki Rasulullah. Nah niki tinggu pengalaman tinggu bersikap nek iso akhirnya nek wong anu ya wis lawak itu tertipu ben wong apik ditipu nganggo alat apik terus apik-apik uang ha. Dadi ketipu nganggo alat apik lek apik-apike uang ha. Sing elek iku piye? Ya sing elek iku uang ketipu nganggo alat elek. Numpak motor bengi-bengi dicigat cegat wong wedok. Rumangsane lonte, barang dindeki jebul begal. Iki jenenge tertipu nganggo alat elek. Berarti kowe kurang ajarmu pol. Iki tak ya, kurang ajare. Polo katan. Lah nek tertipu nganggo alat apik niku wis alhamdulillah e kene apa awakku kok tertipu nganggo apik berarti awake dhewe insyaallah kalebu golongan apik. Lah awake dhewe kepengin ngresiki awak.
ngersiki ati. Carane ngersiki rumangsa elek dhisik. Carane piye? Kuwabeh iso dinggo cara. Kuwabeh kena dinggo alat kanggo ngriku niku. Asal gelem. Sampai tekan kekancan iki ayo diatur. Aja kok kekancan ngawur. Aja kok kekancan niku angger kekancan mboten, tapi usahane kekancan sing dadekno mundake pangkat ya awake dhewe nang akhirat. Niki nek awake dhewe bener-bener kepengin kudu ngono, obah sak obah, mlaku sak mlaku niki terus usahane munggah terus. Dengar iki dikai teori. Nek kue pancen kepingin ngersi'i atimu tenanan, piye bisane awakmu iku rumangsa elek? Aja pisan-pisan kekancan nek nggone wong sing rumangsa resik. Aja pisan-pisan kekancan nek nggone wong sing rumangsa resik, rumangsa suci, rumangsa utama, senajan dheweke iku duwe ilmu sing dhuwur. Tapi goleko nek nggone wong sing rumangsa awake elek, rumangsa awake asor, rumangsa awake gak enek regane, rumangsa pokoke elek kabeh senajan dheweke bodho. Syukur gitu, syukur iso nemokno wong sing rumangsa awake elek alim pisan. Niki jenenge nurun ala nur hebat nek enek ngene iki. Ning biasane angel, ngoten lho. Biasane angel. Lha apa kok angel? Niki niki rada ngocek kiai barang, banyak saewan. Lah nggih, ora angel iku piye to jajal jenengan. Nek sing jenengan sing ora duwe ilmu ngono ora patek rasakno. Sing duwe ilmu katik gak kewan iku lho piye. Maca fadhailul ilmi. Hadis-hadis sing nerangno keutamaane ilmu. Padahal dhek duwe ilmu. Lho apa gak metiti piye jajal? Lagi, apa gak petita-petiti ku piye? Lawang hadis ngendikakno. Sopo sing iso ngene, Pak anune ngene, sapa sing ngene anune. Sama al ulama warasatul anbiya. Padahal dia kelebu ulama, berarti aku pewaris nabi lah. Iya, nabi wae ngene. Gitu ge. Sama neh fadlul alim adal abid. Keutamaane seorang, ha? Wong alim ngalahno wong sing ahli ibadah. Iku kafadli ala sa'iri adnakum. Kaya keutamanku nabi ngungkuli sahabat sing paling ndek dhewe. Lho ngene iki sing rumangsa ngalim apa gak rumangsa dhuwur atine? Ora ndase gedhe kok ndi ya, Jal? Lho iki to nggih wangi to niki. Dilem tapi dikongkon rumangsa elek apa gak angel? Lho iki to nggih. Apa gak angel iki? Dipu dumbel-umbelno tapi kon amblek lho ya angel to ngeten niki. Jadi sing gak duwe ngelu ono ngono enak kula. Enak bodho nek ngono. Ngeten Pak nggih. Wong ku sing duwe ilmu, nggih. Wong ku sing duwe ilmu sing digolek itu barang dhuwur. Lah, ndi-ndi wong ku nek golek barang dhuwur, sing dhuwur tenanan, nek gak kasil ambleke tenanan. Tapi nek golek barang sedeng-sedeng wae, ora patek nemen-nemen. Saumpama enek wong iki mbahas kerajaan nggih. Enek wong kepengin dadi raja, padahal dhewe ora keturunan raja. Otomatis usaha menggulingkan raja. Waduh, usahane piye? Nek kasil ya dadi raja tenan. Tapi nek gak kasil, lu wong tukang becak. Nggih. Lu dhek duber-uber murak marik. Ya Allah, ape turu ra iso, ape ngene ra iso mlayu. Nyelametno awak tok lho kangelan. Lah teng riki niki, Imam Ghazali nek gambarna nggih.
Niki sing kula aturake mboten kok otak-atik kula, tapi wong Ghazali nek ngendikakno. Nang kene iki wong alim, sing digodhak itu barang dhuwur. Barang gedhe. Sehingga nek kebreset yo yo tenanan. Lagi selamat tok wis alhamdulillah. Nek kasil yo dhuwur tenanan. Tapi nek sing pas-pas menengah ya ya wis sapa to sing ngapi-aru tukang becak? Sapa to sing ngaru-aru bakul anu? Sapa to sing ngaru-aru tukang iki? Biasa mlaku biasa ngene. Tapi kan modot ya abot. Dadi wong sing jat, wong ku sing mundake ora patek dhuwur iku ambleke ya ora patek dhuwur. Maklum wong trimo ancak-ancik kursi ngono wae. Munggo mencolot medun ya ora patek loro lah beda nek menek klopo ke kelorot ya. Loro tenan. Lah bahkan hakikate ora sak ora kok alim tok. Wong ahli ibadah dhewe iku ya cok kemaki padha mawon. Jajal piye ya? Dhewe duwe wiridan sak umpama. Maca la ilaha illallah ping pira? Maca iki ping pira? Mau ngerti fadhaile. Sapa maca iki ngene, maca iki ngene, maca iki ngene. Lha ape gak metiti lho piye? Wah, wis duwe celengan pikir wis 100.000. Nek kon rubun neraka sori ah. Ora. Lah kemaki ya ngene iki. Lha apa lha dhek duwe ngono. Wah, dalile ngene anune ngene. Sajane gak patek pinter teng duwe dalil sithik-sithik. Akhire kemaki. Abit potongan kaya ngene iki. Lha abit potongan kaya ngene iki. Ini wajar-wajar mawon jane. Lha apa? Ya pancen dhek ana tenane dasare ngene. Mula ewah, mula sak hakikate ora kok ilmu, ora kok ora ilmu, tapi wong sing duwe perkara-perkara sing dadekno dhewe. Tazkiyatun nafsi cek iku ilmu, cek iku liyane ilmu, iki dheweke ape? Nek dikancani ape dadekno elek. Mula sangka iku nek iso hindari kekancan karo wong ngono iku. Mula nek kapan pancen kepengin ngersiki ati, ngersiki awak. Mereka nular. Wong kekancan karo wong kemaki, gak boleh kemaki ora pantes. Nular. Lah, nular niki nek ketularan apik ngono sih gak apa-apa, ketularan ilmune gak apa-apa. Biasane ku cok sing nular iku sing elek gitu nggih. Sing nular sing elek. Lah, sangko niku kula baleni maneh. Nek iso resep niki nek iso kuwi aja ngancani wong sing tazkiyatun nafsi rumangsa resik awake senajan dhewe wong alim lan ora apa-apa kuwi ngancani nek nggone wong bodho pilihan wong wong bodho lah asal dheweke iku ora rumangsa resik awake rumangsa reget rumangsa kotor rumangsa asor sak piturute sebab iki kira-kira sing dadekno awake dhewe iso apik iso kepenak no akhirate. Lah nggih muga-muga wae awake dhewe ditulungi karo Allah Subhanahu wa taala oleh kanca sing iso kaya ngeten iki. Amin Allahumma amin. Wala antas habat jahilan la yardo an nafsihi khairun laka min antas haba aliman yardo an nafsihi. Niki resep supaya awak dhewe iso dandani awak lewat lewat rumangsa elek dhisik. Jadi Allah Subhanahu wa taala niku gawe wong iki nular, iki pancen digawe karo Allah. Wong apik iso nulari, wong elek iso nulari. Niku digawe karo Allah. Wong iku digawe karo Allah kepinginan. Wong iku digawe karo Allah ati enteng rasane nglakoni perkara nek enek kancane. Sebab iki iki niki ora ora hal aneh malah niki. Wong
sholat wakeh ngomong-ngomong itu tuh jenengan orang sholat rasanya kok kaku kabeh itu gitu salam bawa ke jenengan melok mau gede daerah sing anggir rapi sholat duhur kok beriah kabeh terus jenengan jadi orang tahu itu sholat kok beriah duhur kira-kira kok apa gak kok beriah duhur kok kaku kira-kira oke kaku malah kayak saumpama ini saumpama niku loh kotak masjid yang laku niku udah ngisi kabeh kok jenengan ora lingah-lingah kira-kira lingah-lingah berhubung kabeh ngisi dan nek kabeh gak ngisi sing ngisi sing kok lingah kepilaran mangan tak mangan moten kok wateke wong ngoten nggih sering kula matur nggih nafsu itu kaptif li kaya bocah cilik pengen roh wateke wong asri delok wae bocah cilik. Bocah cilik iku gak mangan kok kancane mangan. Engko lak njaluk mangan. Ora kepengin es kok kancane tuku es. Malah kepengin es. Nek kabeh kok delok kancane. Kancane ngene asale gak kepengin malah ngene, kancane ngene gak kepengin malah ngene. Apa awake dhewe gak ngono? Jane yo ngono. Tapi berhubung nek wong gedhe kuwi iso ngembak ngono kok didari dadi rasa tak ketara. Sejal wong sing dusun, kisah-kisah ngono nggih. Tanggane ra nek sing duwe TV lak tenang wae ra tau kepengin tuku. Ayo sing tanggane duwe TV engko lak dhewe lak kepengin tuku. Kepengin koyo tanggane, kepengin koyo kan kancane sing selanjutnya elek ngono ku. Ya, nek gak tau kumpul karo wong gak masalah. Tapi kumpul mbek wong kapan-kapan lah isin. Ora kok. Lah ada diri nek wong muni, kowe aja anu, aja dolan nek ngene. Omahe wong sugih lah apa mundak kepingin omahe. Terus diterusno lek jeneng saya ora sok nyelekit. Sok nyelekit. Nah terus nek mlebu nang masjid sing apik piye? Aku pecet sing ngene iki. Omahe bolong gedhek nggih. Ngrasakno ngisore kok teko disesek wae ora. Bedo kabeh pitik mabur ngene kebul-kebul. Sementara nang masjid prosrinan. Wah ana asine pisan. Ngene ku ngini-ngini mboten. Lah iki sing susah teng iki apa mulai kadang-kadang kuwi enek ulama sing ngritik nggih masjid iki aja apik-apik. Lah apa ndak ngimi-ngimingi wong sing gak duwe lah ya wong sing gak duwe kok ngenes men. Ora amare kok diimingi-imingi sampe nang masjid sing kepengin lillahi ta'ala kepengin eling Gusti Allah malah diimingi-iming dunya. Terus aku lah wong kula ya rada jaket jane sak enake wae kula. Lah ya lenggah Mbah. Lah nek masjid wis elek. Terus tambane wong pikir iku nang endi? Nek masjid elek ape mlebu nek omahe wong apik sing pikir ya ora wani. Ape mlebu nek gedung apik ya ora wani. Masjid elek lak gak duwe tamba. Karena masjid apik kan. Tiba-tiba nak omah. Nak omah terus elek. Terus sekali-sekali ke masjid lah. Kepenak lah gitu. Okay. Nah terus. Wah ini gue. Omong-omongan kok. Kau ternawan mula. Nek enek uang sing. Gak mati seneng masjid api. Yojo. Mok lakna. Nek enek uang sing. Seneng api masjid. Yojo di. Lakna. Sing penting. Dorongane iku sing ngendi. Niku sing penting. Kula langsuli, kula bakas kepinginane wong lho sing tak baleni. Kepinginane wong itu. Kepengin padha karo kancane, kepengin niru kancane. Wong isane maju, wong dagang isane maju ya kudu nek saingane, jare saingane kan maju. Ora iso. Pinter ya ngono. Kena apa kadang-kadang bucah nak pondok pinter barang mulih lebih pirang tahun gak patek
pinter. Enek sing ke pondok gak patek pinter barang mulai lho. Susah kok tambah pinter tambah pinter. Jadi ini mergi nek saingan. Berlomba-lomba untuk maju. Terus kepengin koyo iko, kepengin koyo iko, kepengin koyo iko pengalaman ngoten niku. Nah, sami tak bareni nang kene nek kepengin pancen kepengin ati niki manfaate konco. Lah, wong ku nek ngalim jajak kurang ajar. Ngerusake niku nemen. Nemen iki ya terus ngene. Lah iya, iku sing pintere ngono meneh aku. Kurang ajar tak pola lah kira-kira. Lah iya kono sing pintere ngono meneh aku. Iku gak pake nemen-nemen sih. Sing nemen mana terus ngene. Nek wong iku ngalim, maknane ngalim iku ngerti. Ngerti iku piye? Ngerti diapik, dielek. Normal, wajar dhewe ape milih endi sing paling apik kanggo awake dhewe lan ape milih endi sing elek, endi sing elek dhewe ape didoi. Itu watek wong normal. Berarti nek ngono, nek wong iku nglakoni ngono berarti sing paling kepenak ya ngono iku. Biar ta iki wis jadi, rusaknya tambah nemen kan ini. Gak dengan saya dengan jika no zallatul alim, zallatul alam. Kepresete wong pinter, itu berarti kepresete dunia. Bergiannya sing melok. Bergiannya sing anggap api, terus ikut salil. Baik, kok ngelakon ini, mesti bener. Ini sing susah, ini sing riku-riku. Mula, tak balik ini mula. Siati. Nek ngawasi enek wong ngalim dadak ngelakoni salah ngelakoni gak bener jenenge wong padha ya nek salahi barang niku wajar wong jenenge wong golek sipol gak enek nek emek seorang kiai keceluk kiai lah cara Jawa kok ngelakoni gak bener aja kok kandak-kandakno wong mulak nang ngatek sing ngendikakno gede-gede ini dosa, ya itu ngerasani. Arti ini ngerasani itu nyebut elei ulama. Sampai dengan jika no, al-ulama, luhumul ulama, masmumah. Baginya kiai itu racun, jika racun karena Gusti Allah. Sopo wonge mangan baginya kiai, berarti mangan racun. Ngerasani kiai itu maknanya, mangan baginya kiai. Bisa berkurangnya gitu loh. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarih tumu. Niki sebabe, sebabe pengriki niki, ah mergongko mesti anak sing niru loh, niku sing ngedeni. Mesti anak sing niru. Mula, Pak Bulan kali ini, nek-nek wong sing keceluk kiai kok ngelakoni gak bener, ojo kok kandak no, wah, terus menang aja sih, disimpen lah itu lah. Atau mau bisik-bisik no, aja kondok-kondok. Ini malah gak karu-karuan mana. Bagi-bagi. Ini ku dosa gede. Orang kok itu khas kiai, wah itu mulai dihidupi orang ngono bakasane. Ini kemaslahatan na umat, mafsadah na umat, iki sing dibahas. Yang ku akibatnya terus umat itu ibadah rada menurun. Ala wong kiai ini wae ngono kok. Kan menurun iki. Sapa sing rugi lak umat dhewe? Lah sembo kiai ini kurang ajar akhir wong gak roh tak umpama ngene. Wong gak roh tapi ibadah wong tetep semangat. Lah ben kiai ini nang neraka pancen diganti antik ya ora apa-apa to. Kiai ini nang neraka tapi umat ini swarga kabeh kan luwung. Sibangane kiai ini mlebu neraka umat e katut. Lah sepalang umat e mlebu swarga kiai ini gak katut kan ora apa-apa. Wong ngono wae. Kan ana sing singgo apa lebon siji itu wajar. Iki sak umpama mbah mawon. Jadi kula wangsuli malih. Iki medeni ini wong alim teng riki niki. Lah, wong iku digawe karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wong ku nek kapan rumangsa gak sempurna, iki ape niru gayane wong sing sempurna. Aku iso eling critane wong kuno, mbah bener gawe. Wong kuno iku tak karo gawe apa? Kelambi apa terus
niru kabeh. Mergo lapo rumangsa nek aku gak iso kaya Pak Karno luwung klambine padha. Lah iki lek wateke wong ngono iku pancen. Kepengin niru sak dure ngoten, itu wajar. Kepengin niru, kepengin ngono sak dure. Wong wedok-wedok senengane piye? Niru pakaiane, gayane bintang-bintang helm. Cara ana atine kurang luwehe mbok bener gawe. Nek aku ga iso ayu kaya ngono, luwung. Klambine utawa kudunge wis kaya ngono. Lah ngoten to niku, permasalahane teng mriku. Iki nek dibahas panjang kula yakin dawa niku. Lah seorang alim itu dipandang masyarakat sebagai wong sing duwe keistimewaan, duwe kelebihan dibanding karo liyane. Otomatis wong sing ora ngono iku ape pengen niru. Delalah sing dicetoki dadak kurang ajare. Lah iki susah. Mungkin kalian ini kolatora ke endi sing elek, endi ana lakon elek iku mesti metune sangka sangka adamur ridho sangka ar-ridho anin nafsi tazkiyatun nafsi goro-goro ini lho ini enek wong alim ini kan mesti otomatis akeh hal-hal sing elek otomatis kita pengen niru gaya ini kepingin niru apa-apa ini kepingin niru. Mulai zaman akhir niku kerusakan sing akeh niku. Nih niki lewat ngeten niki ya Allah ya Rabbi. Nek mbuka napa? Dawu ya Ghazali masalah niki lah ya Allah ya Rabbi. Pandangane wong. Ya pandangane wong. Iki kiai kudu sugih ya. Nggih, wong masyarakat awam umum itu ngono. Pandangane wong awam itu kiai kudu sugih. Nek gak sugih ra patut dadi kiai. Sampai tok kramat iku diukur karo sugih. Wah, kiai niku pun kramat wong tumpakane mersi. Lah sing niku nggih gereng wong digoncek pit poteng kota. Lah guys, oke. Lah niku lah tinggi-tinggi terus apa sih kejadian? Jadi mau gosali kejadiannya apa? Uang itu terus ngarani dunia itu api. Jadi goro-goro kok kiai ini suge-suge susah tak? Oh nek ngomong dunia itu rawa apa? Wong kiai iko ya suge, iko ya suge, iko ya suge. Dan aku melarat lah mereka gak iso suge. Nah kok iso ya kepengen kayak kiai iko suge ngono iko? Akhirnya gara-gara nek marono kiai mesti njaluk dungan iki njenengan kok sebab sugih wiridane om. Lagi aku ora ngajar dobel-dobel to. Niki gara-gara niki wong alim teng mriki niki, wong Ghazali kerusakane wong teng mriki niki. Kadang-kadang enek. Lagi kiai seorang alim senengane dolan itu dipilai sing sugih didolani sing larat orang. Ya wajar-wajar mawon. Wong jenenge wong alim iku ngerti, nek wong arep sing kok dhewe. Nek wong sugih iso. Dadi ya jenenge wong ngerti-ngerti. Lah nek niate niat tapi sih gampang mawon. Wong alasan mawon. Gak mau. Dadi nek kok dolan ten kene wong gak durung ngrepoti. Nek dolan wong sugih kan gak patek ngrepoti. Oh iya, pancen kuwi kepengin dimulyakno. Dan gak kepengen dimulyakno kan gak enak sing repot. Dadi kene-kene iki bolak-balik kuwatah nggih dianu nggih. Apa akibatnya? Akibatnya masyarakat sing dadi korban. Ngancani seorang alim sing gak duwe rumangsa elek nek nggoneane. Iki lebih madharat hakikate. Mula coba kancani bentuk kaya koniku. Fa'ayu ilmin li alimin yardo an nafsi. Apa tuh artinya ngelmu? Orang kok, nek ngono wongku gak duwe ngelmu, orang ngono karepe. Apa artinya ilmu? Nek kapan dia bener alim, tapi blas, gak iso guna ilmu nih. Bukti nih ijek ridho anin
nafsi. Apa artinya ilmu gak imbang? Ilmu sing enek iki gak imbang karo karo keruputan sing enek. Lha kurang ajare pola. Nek cara tiyari lho, wong nek janjani awake dhewe ra iso, meneh janjani kowe ngono kurang luwe. Nek mempengaruhi awake dhewe merubah awake dhewe ra iso, meneh merubah awake wong liya. Nek meket nafsune dhewe ra iso, meneh meket nafsune wong liya. Enten setunggal pun guru kula sing cerita kali kula. Aku kula niku anu Gus dhisik niku ngomong wangel ngoten. Plekak pluku pekak pluku. Kucuk nuangil ngoten. Tapi nggih kula latih. Ya kula wis duwe pendapat lah ya nek aku ora iso ngalahno awakku dhewe, piye isane anu wong liya. Nek sakniki kula saged ngomong lancar biasa. Aslinya kula mboten ngeten iki. Ini sekedar imbangan ya ternyata. Terus, wong sing alim, senajan ilmu ne dhuwur, ilmu ne puncak. Katakanlah aklamun nas saumpama, terpandai sedunia saumpama. Ngancani wong bentuk kaya ngene iki, ora enek manfaate. Kanggo ngersiki ati, mek kapan dhek pancen yardo annas. Sihi, rizo, ngersi iawae, rumong sorsi. Ngarani iawae resi. Orang yang manfaati. Jujur ilmu ini, ngopo ilmu ini. Lu ngilmu kan butuhnya kan orang kanggu ngerti-ngertian. Masuk kanggu hiasan kan yora. Al-ilmu ini butuhnya kanggu amal. Amal itu hakikatnya orang amal sing digolek ning teruse labete niki. Lah nek kapan ora ana ilmu, tapi ilmune kuwi disampekno secara sing gak bener, akibate ilmu iki ngadekno adoh saka Gusti Allah. Apa artine? Man yazda ilman wa lam yazda hudan, lam yazda minallahi illa bukda. Tambah ilmu nih, ning lakone tambah kurang ngajar, malah adoh saka Gusti Allah. Apa arti ini? Diwalek saya wong bodoh. Ya Allah. Wong bodoh, biasanya ini gue, ini wong bodoh. Masa kemaki lu sing ngoduk lu apamu. Lu kata gini, wong bodoh digandengi melarat pisan. Ini waduk lu apamu? Nah iya aku ibadah. Iya nek bener. Bener lak diri kiai kok kayak ngadak bener aja nek tenan. Tapi wong aku iso ning ngene iki wis ngene iki selain sembah. Fadho la iso. Aku ana diri gandane ulama ngene. Lah aku ora tok ngono iku bagian apa? Terus Fadho'il, Fadho'il itu nyemek itu dia gak kelebu blas. Menurut versi dia, pemahamannya dia. Ini gak kelebu, ini gak kelebu, ini gak kelebu, ini gak kelebu. Akibatnya lah ajir saat ini. Ya Allah, laki ini terus bagian apa? Bagian ini orang. Akibatnya ingkisaril kolbi. Rumongso remek hati ini. Rumangsa dhaif, rumangsa fakir ila rahmatil lah. Tengriki ape timbul innamas shadaqatu lil fuqara. Sedekah Allah ape temurun nang gone wong bentuk macem kaya ngeten iki. Nggih. Prioritas sedekah kan fuqara masakin. Manane rumangsa fakir, rumangsa ngene insyaallah ya Rabbi. Kula niki dus pundi Gusti? Ngene gak, tapi turute. Hah? Rumangsa ajur, rumangsa elek, rumangsa anu tapi turute lah. Sengri kape timbul apik. Mesti kape timbul apik. Tak baleni, kula ngilang-ngiling ngetok. Aku bakas ngene iki sak gak jane sareate. Wes, wong jahil. Salate keliru, wudune gak sah, salate gak padhep kiblat. Hae jenenge ora wong Islam neh, ora ngene iki. Kuwi sering matur, sore sah itu sabadane
tasawuf itu sak badane syariat bener. Ampun kok bodho-bodho lah sekedar gak pakai salat, gak sombong, yo ora ngono to ya aturane. Lho nggih. Nyolong-nyolong lah nek tawazuk. Ora ngono, bakasane ora ngono. Sing dibakas iki ngono-ngono iku wis bar lagek tok gone kelas. Ridho arin nafsi yo kok gak lho ngono siji. Sing dibakas niki. Ampun salah bahas. Jadi sekolah orang suri, kebodohan itu akeh. Sing justru dadi no rumangsa rendah, rumangsa asor. Ya pancen ngono pancen. Ya kan ya. Jenengan ora iso apa mon titit mawon. Lak mengakibatkan minder. Minder itu mana nih? Metu sangka apa? Rumangsa rendah diri. Metu lah sangka niku. Metu sangka, ayo aku tah. Ini akhirnya minder. Ini sangka bodoh metu niku. Nah, rumangsa kekurangannya sing ketok. Rumangsa gini. Sak itu rute. Nah. Ini kalau buatan bakas minder cara umum. Ya, wongki cara nak kene. Iki apa yang ketok nape? Ini kan pun kalau bakas. Mas kia tu nafsi apa yang ketok. Iki apa yang ketok no? Api biasa nih lewat jalu. Senajan tahun dua jalu, sing jalu itu cara teori medeni. Cara teori kebodohan itu medeni. Dindi bodoh mesti apa? Jumus nono elek. Cara teori ngoten. Tapi nek bodoh dibarengi karo ada murido anin nafsi. Ora gampang kejerumus nono nih. Jurang kesengsaraan. Mereka di rumah kok. Nah, yo aku pengen ini. Engkau dan keliru tak takok wong. Engkau aku pengen ini. Dan salah tak takok wong. Terus takok terus. Jadi bener bodoh. Tapi bodoh ini orang antek yaluru. Orang antek berbahaya. Niki ini kapan bodoh dibarengi karo adamur ridho amin. Nafsi mula wa ayu jahlin li jahilin layar do an nafsi apa to artine bodho kanggo wong sing bodho lek kapan wong sing bodho iki mau ora duwe arido anin nafsi mula saking menika ya awake dhewe ya wis lah ayo bareng-bareng ngerti bareng-bareng wong ngeten iki ngaji bentuk ngeten niku ora kanggo ngaji wong liya kula sering tekandakno kanggo meliti awake dhewe. Ayo saiki diteliti. Kanca-kancane dhewe sing enak. Pergaulane awake dhewe sing enak iki kira-kira wis sesuai ta durung karo niki? Iso mundakno apik apa gak? Pergaulan niku mungkin lewat guru. Artinya tashabu itu maknanya meguru ya mungkin. Kekancan biasa, serawungan biasa, konco akrab, iya iya. Artinya awak dhewe aja ngantek seneng nak nggone wong sing ngene iki. Mulut kita dawa Syaikhul Qadir, iyyakum an tuhibbu ahadan au takrahuhu illa ba'da ardi af'alihi alal kitabi wassunnah kaila tuhibbuhu bil hawa wa takrahuhu bil hawa. Aja nganti kowe seneng nek nggone salah sijine wong sik sapa wae utawa gedeng salah sijine wong sik sapa wae kejaba mok delok dhisik liwat kacamata syariat, kacamata kitab karo Quran, Quran karo hadis. Cocok apa ora lakone nek nggone Quran, nek nggone hadis. Nek cocok seneng terusno olehmu kekancan. Tapi nek gak cocok tinggalen. Lho niki yo enteng yo abot itu tengge enteng yo abot bangun kadung kadung kantan akrab wapi pedut abot sahabat wae enek sih ke kantan karo wong kafir itu enek Abdurrahman bin Auf ini kan kantane Umayyah
bin Khalaf sing sing dadi ndorone Bilal, ndorone Bilal. Iku kan so akrab de karo Abdurrahman. Sampai tu Abdurrahman masuk Islam kono kafir gurung pedot. Nek waktu niku durung ana larangan pancen. Akhire Umayyah dipateni mergo waktu perang Badar dilindungi itu karo Abdurrahman. Sampai Umayyah itu dikrukepi karo Abdurrahman. Bilal berok-berok. Akhirnya Abdurrahman ra iso anu susul-susul mlayu mlayu. Akhire mati. Jadi kancan jabat. Kancan itu abot kan pedot. Lah. Awake dhewe nek kepengin iso kekancan karo wong sing kaya ngene iki ya kudu disudi. Kudu duwe akhlak sing padha karo niki. Kula ngene iki sering tak kandakno niki. Ora iso to ya wong kekancan kok bertolak belakang 100% iki ora iso to. 180 derajat ya ora iso to. Wene wong rumangsa rumesi terus kekancan karo wong rumangsa wewek, ya ora jadi ya. Isane kekancan ngene iki kudu ana mirip-miripe sithik. Lah awake dhewe iki dimirip-miripno sithik. Rumangsa elek dhisik, engko lek ape ketemu kanca sing padha-padha rumangsa elek. Saiki sakniki nyuwun sewu, sakniki. Nek wis ngerti kaya ngene, ayo delok kancamu dhewe. Lan ngerti yo iku sebagai kaca brenggolane awakmu. Lah koncoku kok sombong ya. Ngerti ya, kowe yang dia sifat sombong kaya iko. Bukti kowe iso kekancan karo iko berarti kowe duwe sifat padha karo wong iko. Nek gak. Lah. Wah, aku duwe kanca kok rada kurang ajar senengane ngoroi. Ha ngerti ya, kowe ya biasa goroh, buktine kowe iso kekancan karo wong iko. Tapi nek elek kancamu sing apik, aku apik berarti aku kata apik engko dhisik mungkin padha niku nek nggone eleke. Lha kok kowe kok iso kekancan iku apik? Iku wong apik, kowe wong elek kok iso? Iya mergo turune padha-padha ngoroke. Iso ngono iku. Nah iki kurang luwih masalah-masalah kekancan nggih. Muga-muga ae awake dhewe dituntun karo Gusti Allah Subhanahu wa taala dijelekno kanca sing dadekno apik. Duh piye-piye nek ana kancane sing apik insyaallah ditambahi dadi apik, amin Allahumma amin.